ae blegegek kugek sadolita mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togog. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak dupak sisan ora. Sabar Lurung. Anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wa? Aku suwe 100 sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adhiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wa. Ya saora-orane nek kowe ngaku adhi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae. Ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu, Mbok. Iya. Oh, ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kowe ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine, nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris eka balik
titiyani gandayane trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika sabar nek Pak Dene kok torong nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak Bathara Guru nggih Bathara Guru sinten sing kapitunan sinten sing ajeng cilaka wah lah kok dadi gumregah pikirku nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anakku nendi malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung, ya. Lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok. Madang kok urung yaene kok nganti urung madang. Pak De mbulung madang urung? Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Sekono Paranana. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa koyan gurung tak derekke Pak De gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Ya.
Bermara remangus myong ambrengeng kati arunaning kaswase Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Petro wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candradimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Bukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candradimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Dene Paduka Hyang Adi Bukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candradimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Aktonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa ditok rungokke kok omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Pukulun, pukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petro ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Heeh.
Grung-grung. Ngerti metu. Pecungul. Piring. Heeh. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punape? Bukulun. Kula namung mboten sengaja, Bukulun. Iya, Bagong, Petro, wonten dawuh Bukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angetenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Penang. Merga ulun Darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Wah. Satpol PP terus. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra Panakawan Petruk merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke ra kowe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama, sakjroning saksuwening urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel lamun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki Panakawan Petro. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tula mengaten kula namung kantun nderek Bukulun monggo latri maringaken Mara Gagi Tampanana Panakawan Petro. Dewa-dewa Sukata. Manjing ana nganggo kita Panakawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Iki gledhekane liwatne. Heeh. Kok wirawir iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Panakawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Panakawan Petruk. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Sigra megeng napas Panakawan kekalih.
tanggaping gati Sang Hyang asih prana. Eling-eling Jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk sumangga Lurah Bagong. Satring Madukara miwah satring Jodipati dadya kaget kadrakasan Lurah Petruk kanthong bolong wau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Kulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokno aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Gawe Werkudara apik-apik kok menggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu ya. Arjuna wonten maring dawuh Pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora Jawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha raharja sak prapta kita Werkudara. Tansah pinayungane kawidadan. Dir ing sambi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingan. Kita ulun nutus mekaten Pukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti. Kakekku ora budalo. Budal numpak opo? Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep kepengin dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelampur.
Jlamprong. Jlampong. Jlamprong kok jlampong. Jlampor. Jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek wenang. Aku njaluk pamit. Nggo mumiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitira mekaten kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawugong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku ora baeng-baeng. Adu arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru kakek wenang. Iya, ulun pangestone kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jaluk pamit. Wah, tak matek aji bantuk Bantawus. Brahma Kumbar. Jaluk pamit kakek wenang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit. Situ. Modar ora. Asem kecemplung ya aku.
bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh rengkanikara sageter kene donganing kung lirwowo sing pini panca pepetoking ayamana guru aku sing teka Mastu nama sidam skaring bawuna langgeng Kakang Ismaya ya wonten menapa Kakang dene jeng andika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar ya sinten Kakang lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwankara kinggelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Kowe nendi le anakku Petruk karo Bagong. Mastu nama sidam skaring bawuna langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat
pariping dayanuna ing kasantosan. Werkudara padha raja sak prapta kita. Werkudara padha raja sak prapta kita. Guru kakekku, aku aturake basaku atur. Iya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana. Tak gegem tak nyetunya. Apa ta wigatine jeneng kita sowan Ngabyantara Bul. Tembang ngrawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panginggaring-garing penggalih para kawula. Tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel Pukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru kakekku. Mula waksulana pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Nek pancen Bathara Guru iso menehi keterangan. Liwat surat keterangan sing ditandhatani karo Pak Duko. Aku ora nrimake. Arjuna wonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Pukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Aja atun bisa. Apa kuwi jenenge? Aja atun bisa nyucuk. Ngucap Kang, ngucap. Dadan aku liwat bakal marsal ora dadi bae. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kupinge dipresake. Ora krungu omongane ting Arjuna wonten maring ngadhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng Paduka Pukulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungaken ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora ana babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi Paduka mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi Paduka Pukulun boten paring panggesangan kaliyan Petruk kaliyan Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilanana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk.
Aku ya arep ngasur nek kapun nek kayangan. Wah, tak udet-udet. Kuku Pancalaka mbok dadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kalian panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka, guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Wonten ndang. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api. Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane katiku mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, kuku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumana musik, ora paning aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kulun boten saged nyirnaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Ludira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel, Bagong. Wah, Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye?
Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu meksa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan.
Kula lara tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo daran-daranku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi Titenana. Anggere kowe goroh Titenana. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora utuh. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk lawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondring kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow. Jengkulmu mlocot ora? Gawe Werkudara nglelengi ora jamak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kok.
Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Kundaran Tirbawana diparingi wahyu pamung sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora ndek kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak kethoki kukune anjing. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong. Nek ngomong sak penake dhewe rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawerku Dara. Wah. Kowe menenga ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Nek arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa Kulun? Mastu nama sidham. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manipaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Radal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Edupak.
Nek mboten kula rak mboten wonten sing iso. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sakmenika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.